Yuk, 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 yuk.
Sinten niki? Iya. Pripun Mas? Madosi sinten Mas? Sinten niki? Kula sinten? Iya. Bismillah sih. Iya, iki lemah Sleman niki. Ndonga sih. Heeh. Iya. Sembahyang. Olahraga, senam. Ya kirane otote wis lentur lagi omong ya. 5, 6, 7, 8. Ampun siap. Iki kancane urung kancane guri. Sing siji. Kancane urung iki kancane. Sing siji cek kaku kowe. Iya. Sikile. Apa kuwi mau? Apa? Mas bahaya ya Mas yo. Sudah siap? Ayo. Wis to. Oh, tak kira urung. Tak kira gek setam iki, Bang.
Apa iki? Iki apa iki? Iki apa iki? Ya, Sarimin pergi ke pasar. Iya, mohon maaf ya. Ayo. Ayo perang. Kuali des. Wale. Ayo. Yo. Aduh. Disupiti wis. Oh, disuduk Mas. Ditulungi Bunuh Mas. diri. Tulungi Mas. Oh, kobra siswa ini kobra siswa. Ayo. Nyempret sih. Hop. Ayo mulai. Nyempret sih. Oh, api ya. Wih, bahasa apa, Mas? Sing kaya ngene iki pakanane apa to? Iya. Ibu eling ngeden jan. Yuk, kobra Mbak Dita. Bu. Ayo Bi. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. Alah. Giginya apa, Des? Flash. Gula jauh. Itu loh, Des. Ibu itu, Budi. Kayak jajal. Tisu. Ora.
Ndak kopo-kopo. Enggak apa-apa. Au. Bu, ya Allah, Bu, kok drejes? Om, mikrofon Om. Mikrofon. Apa? Mikrofon. Kok pun oleh niko? Pak Nyong rompol Daun aku. mikrofon, Nuwun, alhamdulillah. Oh, iya. Laris. Aku lah yang ngono. Ayo, iki mikrofon. Iki, ayo. Ngomong sih. Ngomong. Ya Allah. Pak, niki kula nitip nggih boten saksi pendedi. Ning wong gendeng-gendeng niku. Saya kudu wong ndi monsieur. Apa? Ah, bro kowe ya ngertine apa tak rungake tenan iki. Aku Ayo, salam sih ayo. Ayo salam yo. Ayo salam. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi Ono blower. Kayak kampune kecit. Neni sisan. Aja galak-galak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu yang di sana. Ibu ya di sini. Yang di sana. Yang dia. Ono, halo. Anaknya Tukino. Halo, Sumina. Lagi wonge, Des. Kowe ngawur. Alhamdulillah. Cih. Awak dhewe sewanana ning ngendi? Tekan ngendi? Ngangkruk. Sik, awak dhewe kaya mbiyen wis tau main ning kene iki ya. ADW. Mana suaranya? Iya. Isih paham rongose kula. Iya. Wong ora pangkling nih kuwi, Des. Berarti kan Cetok. wis siap-siap go duwe. Awak dhewe biyen ya trangsite ning mburi kono. Kadang wedhus. Tangane bebek, apa oleh ngono, Tro. Des yo. Desa iya. Nyohone tok kuwi. Acarane napa Mas Andes? Kudu ngerti tak takon bose. Sapa bose? Dukluk karo bose. Bos. Derek tanglet kula bos. Sampeyan kuwi mah tingak-tinguk. Riko kuwe. Salah, Bu Bos. Waduh. Liru. Kuwi ngidoni. Lagi. Meneh. Bu Bos, kula Kowe kan cuek mak lo. Eh. Lo siapa? Nek guyu kan. Oh, nek dingine guyu. Dah, kacang ini. Iya. Berarti ketampanan lo kurang paham dia. Iya. Gimana? Itu dia kembali. Kok yang ngerti nih wong elek yo? Ini bon acara apa, Bos? Ulang tahun. Apa? Ayo Riko oke. Ulang. Ayo. Apa? Mutiara Muda. Nggih. Berikan tepuk tangan, semoga tambah rezeki sehat selalu. Tentrem, kompak. Pokoknya wis Selamat. jos. Ngono ae. Kaya suwe kok cangkeme pedhes ta iki. Sapa? Mangan lombok apa piye kowe? Lah iya. Ayo wis, alhamdulillah. Saiki ceweke wis ganti neh. Endi? Ayo, Kowe kok tambah gede-gede to, Des? Saya cilik. Wingi. Saya gripis kan ke penyak-penyak sing kuwi. Endi? Lah dadi iki. Oh, sing tengah ki. Lah sing pojok kono ki Oh, entek daginge. Ngawur, kowe masih pertumbuhan. Lah kono jogete ping 4 iso mumbul ping 6. Sing di. Oh, Apa no. nggosak apa? Ah sing kono ping 6 ya langsung mengi to. Sing di. Sing kono. Bisa. Lah tok ditirok-tirokne. Ah sing kene rada mending. Ayo Endi sing coba ndi? ini tukang kendange kowe mau. Napa? Oh wis. Piye? Itu diayem-ayem sih. Iya, iya. Tenang kok. Ayem. Sing jajare. Ha iki kok termasuk kaya gori, Mas. Sing di. Iki. Oh ki. Sing panas Iki iki gori mateng sebelahe. Sebrae. Aku- Nah, iki termasuk kaya anu semangka. Bojone iki lho. Ayo, ayo kuwi bali kose. Lho, apa-apa. Heeh. Nile. Ki semangka, Met. Nah, sing siji dhewe iki. Napa? Apa iki ya? Sik, aku bingung. Kowe lali. Nek. Bandeng. Hah? Bandeng. Gantenge cilik. Doser. Dok mbahmu ada sudahmu we. Lah ya. Gak ngono. Iki termasuk nek kaya panganan molen. Bunder cilik ngono ya. Gede njok cilik ngono. Kodok keret iki ne. Lah iya. Molen kuwi. Lalet. Sing kojok kono. Sing dineh. Ejak kene Oh, no. kene apa? Iki termasuk
wanita lemi. Hah? Lemi. Lemi ki telek tok iya, ngawur ki. Ojo. Jangan telek. Ojo ora Iya. sudah lemi. Termasuke kaya Mas. oh ya? Mas Opo? Mas Doun. Mas Doun sing ki termasuke kaya anu nek didelok iki kaya timun. Oh iso. Timun saya gede saya dawa. Sing lagune timun ke barat, selatan ke utara. Timun mata. Iki timur ya. SS. Edan awak dhewe nyesut ning ngene matuk barang iki. Oke nek Adike joget ning pojok kono. Ndi? Dik, blereng ra, Dik? Enggak. Enggak blereng kamu. Iya. Oke. Jal kowe ndek ngono Nes. Bonjour, bahasa saya. Ya, mati dah gua. Mati lampunya. Lampunya. Iya, muta mati. Yo, Ya wis, saiki. piye? Ayo, saiki cukoki kabeh. Aja kabeh. Piro? Siji tok ae. Sing beton siji. Ndi? Oh. Ayo. Sing ndi? Wene nggon lik bose wis ra apa. Nyeleh. Nyeleh. Ora kelek ngono ro wis aman. Ayo. Sing ndi? Gue. Ayo. Riko kuwe. Wih, mlaku apik kowe. Lah napa maneh? Wis langsung kowe nek ndek bojo kono kae. Lah kok iso? Mesti sabare ra omong. Lah kok Ora gelem kerja tendangan. Tiyok. Ngono wis tekan kebon ngono. Napa, Mbak? Ora apa-apa. Biasa. ora wani. Kan turune ora nang amben deh. Lah iso. Blok malah ngono. Kok iso? Ambrol kabeh malah. Ibu, Dewe. kok ngece kepiye? Lah iya. Ayo sini. Kamu sini. Kono kuwe malah ngawe-awe ke. Kamu itu sini. Ya. Ya, yuk. Wangi rekoso mesti. Ayo kono. Kowe ngece nek kuwi. Hah? Ngece. Ora, temenan wae. Ayo set manam cupan. Dek. Ayo Mas. Kentang karo kentang ya le iso digeblok-geblok. Kok ngono ku mblenyok to, Nes? Ora bakal pisan iki. Ayo sedhi teol-teol ae. Kene, tengah kene. Kene. Nyuwung cuwong ya kandhanane. Ayo set. Ayo wes ngono. Mbon mantun supite supit. Uduk ora supit. Oh, Pon berajal. Bang Brajal Peng pinter. 6. Peng 6. Peng 6, Mat. Hah? Ayo sepisan ra kodak metu. Ayo bruwal metu langsung Awas nesu. Ya, saiki kamu bokongnya mentro sono. Ini lagu iki. Nah, kowe yo milu, Mat. Ayo. Goyangane ngene ya. Aja nguse. Nano. Lagune apa? Kok sik? Iya, iya, Iki iya. ditesek bokonge mati ora. Iya. Mau wis ngombe GBU. Wis. Ngambu GPU pada pijet kok iki. Ora sik ya. Mana cupan dading gendeng dading gendeng gendeng. Tangane. Gak apa-apa, biar aku lemu gak apa-apa. Yang penting aku bisa goyang bersama-sama. Nanti aku yang nona goyang lagi ya enak. Kalau suka ayo ikut bergoyang. Gede aku tenan iki mas. Des, hop. Ngentut apa ya? Ampun ngono berat ngono. Piye? Ayo. Oh, kepesing. Lah, kepesing. Ya wis. Aku marah matuk bareng. Udah mantap. Tak jogetke aku tak nyanyi ae. Rumangsane. Ini kabeh niki, kabeh. Kabeh. Heeh. Ayo, woyo. Ayo. Olahraga. Ayo, set.
Kedir. Yo, tak nyanyi aku. Ibu PKK. Lilae ya, Bos. Ki telake bodol ya. Ya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rambajaka malah mboblen jani Apa pancen wis nasibku telek mencrot ae kudu pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Yuk langsung saja kita goyang bareng-bareng yuk bersepanjang Indonesia Mas Sode ada Lilo yo digoyang bro yo wes hey yo oh wis ora
Iya, kosek des, kosek des. Kidul kae apa manuk baladewa panganane apa undi-undi Jawa ayo para kanca taate agama ben uripe ayo tentrem uga mulya kidul kae apa manuk baladewa panganane apa undi-undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayat tentrem uga mulya kidul kae apa manuk baladewa panganane apa undi-undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa panganane apa undi-undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem uga mulya. Andes, Andes, dolar Singapura jangan dilipat-lipat ora iso dijolke. Ibu berminat bergabung bersama Andes and Friend? Tak tembungke ini Wisen. Piye? Ndak, tak.
Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi Selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. berat Berat badanku ditimbang ditimbang selalu. posyandu menunggu setiap waktu. Bila aku diare, ibu selalu waspada. Pertolongan Oralik selalu siap sedia. tulung wis yo cah yo. Yo cah yo. Ibu mau join? Ya yo cah yo. Sembret, bret.
pisane sembada paterama Rata runo kamutiya sanes karo mongko sagung ing dumati marsudi ing amro kang akeh gunane pisane sembada telatenono harun aku dia sanes karo muris ngune dumati marsudi ing amro kang akeh gunane pisane sembada paterama Pradaruno angutiya sanes karo mongko sagung ing dumati marasudi ing ngoro kang akeh gunane pisane sembada katenono cacat desa pinangkoti kala mangsane pariwi sapa rukit alam nusantara ingkang madinubung alasan gunung-gunung cacat desa pinangkoti kala mangsane pariwi sapa rukit alam nusantara ingkang madinubung alasan gunung-gunung karo aku dia sanes kono muris ngene dumati marsudi ing aku kang akeh gunane pisane sembada latenono harun aku dia sanes kono muris ngene dumati marsudi ing aku kang akeh gunane pisane sembada latenono kanto karo cangane angelku wong jungkuk kembang kembang aluk sekal melati berkas kaya tinulas pindho keleken jono tembene kang kabungat omah lor asmara kanto karo cangane angelku wong jungkuk kembang nur aluk sekar melati berkas kaya tinulas pindho keleken jono tembene kang kabungat omah lor asmara yo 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 oh
Motoku pedes Mas Susi. Andes, kesurupan apa? Kesurupan apa, Des? Keleban apa, Des? Angkong. Semene ndi, Des? Ayo. Ayo, ayo. Des. Des. Yo. Sabar. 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 Nggih. Apa karepan kanca-kanca? Nggih, Sabar. puspitanya sudah. Sabar. Sebret mana dia? Oh, ini. Cintaku membuat sampai lesu. Sayang. Bunyi iso kok. Iso. Yo cayo.
Kopi lagi kok rasane pahit tenan mangan-mangan rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kaya sampun lesu nesu kabeh iso kudu nyanggo metuju manen parat ayu mendak beda karo atimu rumono tembangan manisku. Ora mungkin berdua matur suwun sampun ana ngancani nek saben dina Pandiano ada Dokter Igar masih bersama di Amelia. Des, kamu dadi Des. Duet yo, duet.
to jare. Piye? Piye tong? Ginanjar iki lho. Jane iso nyaran apa ora to jare. Kowe mau tak bundi? Oh, dibantu yo, dibantu yo. Dibantu yo. Yo dembunge sing kana, dembunge sing kana yo. Iki sekti banget Mas iki Mas. Iki sekti banget Mas. Sembrono Nganti kontal iki Mas. Jan. Oh wis.